Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal musyrikun. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin jamaah majelis ta'lim rahimakumullah, alhamdulillah kita bersyukur dumateng Allah atas nikmat ingkang kalimpahaken dumateng kita sami. Mugi-mugi saged dadi sarana kita takarrub dumateng Allah Subhanahu wa taala. Salawat salam kunjuk katur dumateng ngarsa dalam Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dipun utus Allah mimbing kita sedaya. Mugi-mugi sedaya ingkang dipun sampaikan dumateng kita saged kita lampahi sehingga yaumil kiamah kita kantuk syafaatipun. Salajengipun bahwa kita miwiti pengawasan kita wonten dalem menika kanthi awasan basmalah sarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Babul muraqabati, bab kang nerangake masalah muraqabah, waspada, hati-hati, mawas diri. Niku artosipun muraqabah, nyedhek marang Allah Subhanahu wa taala. Qala dawu sapa Allah taala, Gusti Allah taala, alladzi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fis sajidin. Alladzi utawi Allah iku yaraka ningali ing sira hina taqumu nalikane salat sapa sira, wa taqallubaka lan bolak-balik sira fis sajidin ing dalem wektu kang padha sujud kabeh. Iki dawuh Allah, maka awake dhewe kudu waspada, kudu hati-hati, kudu mawas diri. Aja maneh kok sifate sesuatu yang kita sangat-sangat rahasiakan, mesti diketahui oleh Allah. Dan Allah senantiasa memperhatikan di saat kita sedang sholat dan di saat kita sedang sujud. Allah merhatekne tenan. Maka dikala kita sedang melaksanakan ibadah, diperintahkan oleh Rasulullah, ka'annaka tarahu, seolah-olah kamu itu melihat Allah. Kenapa? Karena Allah memperhatikan kita. Fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Nek umpamane sampean guru iso waktu ibadah iku mung seolah-olah melihat Allah, jadikanlah waktu ibadahmu itu sangat-sangat diperhatikan oleh Allah. Fa innahu yaraka. Allah senantiasa memperhatikan kamu. Maka Allah dawuh, alladzi yaraka hina taqumu. Allah akan senantiasa memperhatikan kamu hina taqum, ketika kamu sedang sholat. Diperhatikne tenan. Nah, makanya saat sholat kadang-kadang ya belarah juga ya, angen-angen belarah soalnya bar teko ndi mesti akeh sing diwasi ya. Kok teko pare kono rene iku kadang roh wong apa ning ngarani tabrakan, roh wong lapo-lapo, roh kadang-kadang nyangkut ning angen-angen, ning akal dhewe nyangkut ning ati ya nyangkut. Jadi ketika kita sedang sholat terbawa ning gunung, kegawan waktu sholat, sementara kanggo mekek niku, kanggo membendung semuanya yang nyangkut niku wau, Allah dawuh, ingat, perhatikan, hati-hati, sholatmu itu diperhatikan oleh Allah. Itu ben gak mlarah nemen-nemen. Nek mlarah sret-sret iku lumrah. Awak dhewe sholat krungu enek wong ngomong terus iku belum lumrah. Rasulullah dhewe ya ngoten. Enek Rasulullah sholat Allahu Akbar dilalah
enek cah cilik nangis terus di ning gurine Rasulullah iku enek kaum ibu sing melok jamaah. Lho Rasulullah niku ya dicepetne salate niku, ngesakne ibu-ibu iku nek ninggal anak ning omah anake nangis ditinggal salat lak ya atine keronto maka dicepetne kali Rasulullah. Ini sangat diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka tidak sampai kita karena kita melihat meyakini bahwa kita itu diperhatikan oleh Allah sampai wani ninggal salat itu enggak sampai terjadi. Wa taqallubaka fi sajidin, sampai sujud, rukuk dan sebagainya bendino itu diperhatikan kali Allah. Ya. Maka di sini yang paling nikmat ketika kita sedang sholat itu dikala sedang sujud itu paling nikmat dewi dibanding dengan ketika berdiri kita sedang duduk, ya itu sing paling nikmat ya waktu sujud nih, seolah-olah persoalan kehidupan kita lepas sama sekali, kaya wis gak enek sing nyangkut blas ketika sujud. Wa qala lan dawuh sapa Allah taala Gusti Allah taala wa huwa ma'akum, wa utai Gusti Allah iku ma'akum sartane sira kabeh. Aena ma ana ndi wae kuntum ana sapa sira kabeh. Wa huwa ma'akum aena ma kuntum, Allah itu senantiasa bersama kamu dimanapun kamu berada. Artinya nggak mungkin kita itu ditinggalkan oleh Allah kalau kita nggak meninggalkan Allah. Tapi kadang-kadang awake dhewe ini didhawuhi Allah ini orang ngandel. Sik golek tamenge awak maneh nganggo yo akeh yo keris. Alah macam-macam digawe kabeh. Ya tamenge awak jarene ngene. Ya pertamanya lah ora hebat Allah, sembarang kali hebat Allah. Ini Allah akan senantiasa bersama kamu dimanapun kamu berada. Maka kalimat gak konangan ketika kita melaksanakan suatu perbuatan salah, itu gak enek kemungkinan nih. Wis mesti konangan. Karena apa? Allah bersama kita, maka kita perlu waspada. Perlu hati-hati, perlu mawas diri di saat kita sedang melakukan sesuatu. Iki Allah mesti nulis iki. Allah mesti roh iki. Jadi kayak ceritanya alhamdulillah gak roh iki ra enek. Wong nglakoni maksiat ya alhamdulillah, mergo gak roh gitu. Ya Allah panggar roh nang diae. Wis to. Diubro nang dia panggar roh awak dhewe. Wa qala lan dawuh sapa Allah taala Gusti Allah taala innallaha astune Gusti Allah iku layak fa ora samar alaihi ngatasé Allah apa sayun suwiji-wiji fil ardi dalam bumi walalan ora samar fisama ing dalam pira-pira langit. Tidak ada satupun yang tersembunyi baik yang ada di langit maupun di bumi, ning dhuwure bumi, ning jerone lemah, ning langit kono wis gak enek sesuatu yang tidak diketahui oleh Allah. Soalnya Allah Maha tahu. Innallaha sami'un alim. Allah Maha tahu. Berarti gak enek sing kliwatan iki ra enek. Jadi makanya awak dhewe kudu hati-hati kadang nglakoni apa ya hati-hati. Tapi ini akan berpengaruh. Ayat ini akan berpengaruh dan bermanfaat bagi orang yang yakin kepada Allah, iman kepada Allah. Tapi bagi orang yang tidak beriman kepada Allah, ayat ini nggak bermanfaat. Wis pamasya sampean disumpah paribasane nganggo isine Al-Qur'an isor apa dijunjung ning Al-Qur'an ning dhuwure sirahe awak dhewe. Kalau memang hatinya nggak beriman, wis gak kanggo ayat ini. Bahwa perbuatan kita itu kan diperhatikan oleh Allah, dicatat oleh Allah, diketahui oleh Allah. Itu makanya bener omongan sampai ke Profesor Sopo itu. Di Indonesia itu
perkumpulan atau penduduknya itu semuanya itu nggak ada yang ditakuti. Nah, Allah aja nggak takut kok. Iya, saya Said nih. Allah aja nggak takut kok. Itu Indonesia. Ternyata sudah diteliti, Indonesia itu yang ditakuti cuma dua. Apa itu? Takut lapar sama takut miskin. Iya juga ya. Do Mas ya enek beras iku setengah kintal ngono bingung golek beras maneh ben gak keluwen. Tunggal awake dhewe nek apa nek ngarani waktu poso kae. Ajang rong disuwi suwet blonjo. Bingung ati wedine luwe karo wedine miskin. Nek Allah gak ditakuti, hukum gak ditakuti. Kenapa? Karena hukum yang dilakukan tidak membuat jerah. Seperti itu. Maka saya katakan hukum di Indonesia sama hukum Islam itu berbeda, sangat-sangat berbeda. Ya. Kalau di Islam negaranya kasusnya berbeda, hukumnya juga berbeda. Tapi kalau di negeri kita kasusnya berbeda, hukumnya sama. Nah, itu. Ada hukum perzinahan penjara, pencurian penjara, terus minuman keras penjara, semuanya pokoknya masuk ning penjara kono. Berbeda dengan Islam. Kalau Islam kasusnya berbeda, hukumnya juga berbeda. Ada hudud, ada kisos. Kisos itu nanti disuruh pilih, kadang-kadang suruh pilih, nggak semuanya harus dikisos. Ya. Mamanya membunuh. Nah, itu dikisos. Itu pun yang ngisos bukan pemerintah tapi yang bermasalah. Bapaknya kula mateni wong plek. Sing gak trimo dulure atau keluarga atau anake. Diputuskan saya itu sudah jelas salah dan harus hukum kita. Sing mateni kula niku mboten hakim, mboten algojo, niku keluargane niku. Nah, jadi kene iki cuma hakim itu cuma menjadi penengah. Silakan. Nek maten kalau dibacok kali niki, bacok genten. Ya, sampai mati lho ngoten. Jadi umpamane iku sampai tak penjara. Lah terus kono untuk apa? Nek aku di penjara. Ijole kono nyawane keluargane dijoli apa coba? Ngowoh neh sing kono. Malah yang terdolimi didolimi maneh. Double malahan wis kelangan nyawa gak oleh apa-apa tambah nemen nangise. Lah niki nyawa ijol nyawa pas. Mamane nyatoni wong medhot tangan driji iki dipedhot metel kene. Mamane iki hukum kisos genten ditugel tapi ngenteni warase iki sih. Nek wis waras engko genten sing pelakune diketok padha karo iki. Iku pun ditakoki sih. Wah, kula mboten wantun ya Pak Hakim, mboten mentolo kula ndelok getih niku medal niku. Nah, nek gak mentolo silahkan pilih diat. Diat yang seperti ini ditentukan oleh Islam. Satu driji ini harganya ada. Ya, harganya ada. Ukurannya itu unta nek zaman biyen. Satu jari 10 unta. Untu sitok 5 unta. Ini karek kuwi. Enek jenenge diat itu sebagai bentuk dendoan, didendo. Jadi nek ngarani akibat dari kesalahan seseorang harus ditanggung sendiri oleh si pelaku. Lah, kalau di negeri-negeri termasuk negeri kita, akibat dari perbuatan orang si pencuri namanya utawa pelaku penganiayaan, yang dirugikan siapa? Sing terdolimi adalah orang yang menjadi korban. Yang kedua yang didolimi itu adalah negara. Lah negara piye? Lah ngingoni wong iki. Duwe sapa? Duwe rakyat meneh. Malah ruwet terus dadi ini. Mas ade wong saiki hitung-hitungan, cara katene nyolong hitung-hitungan. Aku nyolong sak miliar. Dihukum umpamane 4 tahun atau 7 tahun. Umurku saiki piro? 50 57.
50 wis metu, duitku jek utuh. Wani nyolong. Ora wedi kok. Tapi nek dimiskinkan baru wedi. Semua aset milik dia sita untuk negara sebagai bentuk hukuman. Nah, dan ini Islam yang akan mendapatkan hukuman itu yuk kon mulai sih ngono. Wes saiki sampean tanggal sakmene wulan iki tahun iki teko rene menjalani hukuman. Saiki kerja koyo biasae. Gak ngingoni negara. Gak dirugikan. Tapi ini gak menjadi bacaan, gak menjadi pertimbangan bagi negeri kita. Ternyata Islam itu maka di sini walaupun ayat ini dijelaskan oleh Allah tidak akan pernah bisa disembunyikan perbuatan jahat atau perbuatan baik dari siapapun, nggak akan bisa sembunyi dari pengawasan Allah. Ini nggak berlaku bagi orang yang tidak beriman. Lupa mayoritas itu yang Islam ketika dia melakukan kejahatan, ketika itu hilang imannya. Dene engko bar nyolong atau bar melakukan kejahatan terus gelo, terus getun, itu baru imanmu mlebu maneh. Nah, berarti ketika seperti itu, seperti Rasulullah, seorang pencuri tidak akan melakukan pencurian apabila ketika dia mau mencuri itu masih ada iman di dalam hatinya. Begitu juga seorang pemabuk, peminum khamr tidak akan melakukan perbuatan itu manakala di saat mau melakukan imannya masih ada di dalam hatinya. Berarti ketika dia melakukan tenan, itu imannya gak enek, cabut, hilang. Dan itu bergetun, itu berarti imannya balik maneh. Niki makanya dia disuruh karena Allah waspada bahwa semua perbuatanmu itu diperhatikan oleh Allah. Nah, dicatat oleh Allah. Suatu saat nanti akan dikumpulkan dan ditunjukkan kepada kita seperti sejarah zaman Nabi Isa alaihissalam. Itu ada seorang raja punya anak perempuan mati selama 7 hari. Sudah 7 hari. Itu minta kepada utusan Nabi Isa yang diutus ke sana berdakwah. Tolong hidupkan anak saya. Kalau Tuhanmu bisa menghidupkan anak saya perempuan yang sudah mati 7 hari ini, saya akan iman kepada Tuhanmu dan beriman kepada kerasulanmu. 3 orang berdoa. Akhirnya oleh Allah kuburannya itu dibelah. Mayit perempuan metu cerita. Yang ini bapak itu raja. Pak, saya mati sudah seminggu. Dan di setiap hari itu saya dimasukkan di dalam jurang, yang jurang itu berada di neraka, dan di dalam jurang yang ada di neraka itu saya diletakkan di dalam gedung yang berupa api. Setiap hari saya disiksa di situ dan siksanya nggak pernah sama. Jarak wedok. Dan sebelum saya disiksa seperti itu, amal soleh saya ketika di dunia ditunjukkan oleh Allah. Oleh Tuhan ditunjuk, iki amal solehmu, sampean tahu bantu wong iki, tahu sedekah ini, tahu istilahnya bantu wong iki macem lah, amal soleh, amal sosial ditunjukkan oleh Allah. Umpamane sampean itu beriman, ini pahalanya. Ditunjukkan langsung oleh Allah, ini pahalanya. Tapi lantaran kamu tidak beriman, maka semua pahala yang mestinya kamu peroleh dihilangkan, dihapuskan. Tinggal kamu mendapatkan disiksa setiap hari. Dan ketika masuk ke gedung yang ke-7, karena 7 hari
ternyata doanya utusan Allah untuk menghidupkan orang ini dikabulkan oleh Allah, rohnya dibawa lagi, dibalikkan ke jasadnya, akhirnya dimunculkan oleh Allah. Ya, dimunculkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Artinya apa? Tidak ada satupun yang tidak diketahui oleh Allah, dan tidak ada satupun yang tidak dilakukan oleh Allah manakala Allah itu berkehendak. Jadi apapun itu diawasi oleh Allah, sampai kepada tingkatan amal soleh dari non Islam pun akan diberikan pahala. Cuma karena dia tidak beriman, pahala yang mestinya diperoleh dihilangkan oleh Allah. Dan bagi kita sekarang hati-hati cerita dalam sejarah seperti harus kita jadikan itibar. Umpama nenek wong muni dakwai sampeyan, dakwah Islami sampeyan kuwi umpamane lho, enek wong mati terus diuripne maneh, terus cerita ning alam kubur ku ngene mesti akeh wong melok. Gak mungkin. Soalnya apa? Urusan melok atau gak melok, ngandel atau gak ngandel, urusan hidayah. Ini di sejarah kalau kita membaca kitab surat Yasin ya. Surat Yasin itu di tafsirnya itu ada sejarahnya Nabi Isa dan kaum Khawari. Ada 3 orang yang sudah mati dibangkitkan lagi karena mengikuti keinginan kaum yang didakwahi. Dan ini mayat 3 ini cerita semua tentang keadaannya, tapi nyatanya nggak ada yang percaya. Jadi mau nenek wong muni ngono iku zaman Nabi Isa mbiyen rek. Wis tau enek. Dadi umpamane iku dimuncul maneh gak ngandel. Wong pang gak percaya. Soalnya urusan hidayah. Bagi kita sekalian. Di langit dan di bumi semua yang diketahui oleh Allah, berarti yang ada dalam hati kita pun Allah juga tahu. Wa qala dan melan dawuh sapa Allah taala, Gusti Allah taala, inna rabbaka labil mirsad, inna rabbaka setune pangeran sira iku labil mirsad, yaktinen temen-temen mengawasi, memperhatikan dan melihatnya. Jadi terserah ini maknanya apa, yang jelas ini selalu mengawasi. Allah mengawasi gerak-gerik kita dimanapun kita berada. Aina ma kuntum. Nah, ning biae bah ketika bareng wong akeh, ketika dhewe, yang itu nek wis dhewe niku wah wong kelo gak tahu awur wong maksiate gak patake gurung mesti. Ati iku iso maksiat senajan dhewe gak nek kancane. Ya ngono. Iso maksiat. Wong kalau gak tahu serawung wong, gak tahu ngomongin kancane gurung mesti. Ning omah iki nek kancane enek anake enek bojone, makane gak dielingne karo ayate Allah ngeten iki kadang-kadang sih mlakrak juga gitu. Iki wa qala ta'ala wa qala dawuh sapa Allah taala, Gusti Allah taala, ya'lamu ngawerwi sapa Allah khainatal a'yuni ing khianate pira-pira mripat. Wa ma tuhfilan barang wamalan barang tufi kang den delikake, kang den samarake. Apa kang nyamarake apa suduru pira-pira ati. Allah akan memperhatikan, melihat pengkhianatan mata dan yang disembunyikan dalam hati sampai kepada tingkatan kerenteke hati itu Allah roh. Aja meneh kok sing ning mripat, sing ning ati tersembunyi yen Allah roh. Artine napa? Ayo padha hati-hati soal gerak awak dhewe niku selalu diperhatekne Allah. Aja sampai nglakoni maksiat, aja sampai gawe rugine sapodo-podo bah iku mang seagama atau tidak seagama, sehingga menjadi kita itu orang yang dolim. Soalnya Allah roh dan tidak mungkin nggak diperhitungkan oleh
oleh Allah, nggak dihisab, nggak mungkin, mesti akan ada hisab, perhitungan amal. Yang dulu pernah mendolimi orang lain belum terselesaikan, sekarang diselesaikan. Sampai kepada tingkatan zaman di hadis Rasulullah, sampai kepada tingkatan kambing yang bertanduk kok tahu nyeruduk kambing yang tidak bertanduk, sing tidak bertanduk gurung iso bales mergo kalah. Iku pun kalau diuripnya mana senajan to barbaran iku dibuang karo Allah. Kowe mbiyen gak duwe sungu, iki duwe sungu. Sampeyan tau ditubro iki nggih, nate ya Allah. Saya kita tubro niki tak ilangane sungune, sampean duwe sungu tubron kaya iki nubruk sampean mbiyen. Ya bariku wis. Nah, dijoli ojo dengan alah aman iki, gak iso iki kan. Balas negorong. Nendo akhirat ora enak ceritane gak iso wis. Mesti ke nek kabeh. Saiki barang wis ke diadili kali Allah. Wal ayatu te ayat-ayat fi hadal bab yang dalam bab iki kasiratun akeh banget maklumatun kang wis yang sudah diketahui. Fal awalu wa amal ahadis anapun te pira-pira hadis fal awalu mongko tekang awal An Umar ibn Khattab sang Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Umar ibn Khattab Bainama suatu hari nahnu utawi kita iku julusun lungguh inda Rasulillah ana ing sandingi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam data yamin ing suci dina itolaat dumadaan muncul alaina ing atase kita sapa rajulun wong lanang Sadi itu bayadin kang banget putihe. Sadi itu bayadi siapi kang banget putihe klambine. Sadi itu sawadi sari kang banget ireng rambute. Layuro kang ora den weruhi ale ngatasé rajul apa asaru safari bekas-bekas lelungan lunga sing adoh. Wala ya'rifuran orang ngaweruhi ing rajul minna saking kita sapa kadun wong suwiji hatta jalasa saengga lungguh sapa rajul ila nabi maring kanjeng nabi fasnada mengko nyendhekake sapa ya rajul rukbatai ing dengkul lorone rajul ila rukbatai maring dengkul lorone kanjeng nabi wa wado alan ngelehake kafahi ing epek-epek lorone rajul ala fakhidahi ngatasé pupu lorone rajul wa qala ngendika sapa rajul ya Muhammad Muhammad akhbirni nyeritanana sira ing ingsun anil islami saking Islam wa qala mengko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al islamu utawi Islam iku antasada yen to nekseni sapa sira anstune kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang wajib den sembah iku maujud illallah kejaba Allah wa anna Muhammad dan la satune kanjeng Nabi Muhammad iku Rasulullah utusane Allah wa tuqimas sholata lan jenengake salat wa tu'tiya zakat lan menehake zakat wa tasuma Ramadan lan poso bulan Ramadan wa tahujjal baitalan haji ana ing Baitullah ini statok lamun kuwasa sapa sira ilahi maring Baitullah apane sabilan dalane oleh ngendika sapa rajul sadaqta bener sapa sira wajibna mongko gumun sapa kita lahu maring rajul yas'aluhu takon sapa rasul ing Kanjeng Nabi wa yusaddiqu lan benerake sapa rajul ing Kanjeng Nabi. Kala takon sapa rajul fakbirni mengko nyeritanana sira panjenengan ing kula anil imani saking iman. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi antuk minayen to iman sapa sira billahi kelawan Allah wa malaikati lan malaikate Allah wa kutubihi lan kitab-kitabe Allah wa rusuli lan utusan-utusane Allah wal yaumil akhir lan dina akhir wa tu'mina lan iman sapa sira bil qadari kelawan qadar khairi baguse qadar wasari lan olone qadar
Kala ngendika sapa rajul sadaqta bener panjenengan. Kala mangko takon sapa rajul fa'akhbirni kula aturi ngabari utawa nyeritani panjenengan ingsun anil ihsan sang ihsan. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi antak buta yen to ibadah sapa sira Allah yang Gusti Allah kaanaka kaya sedune sira iku tarahu ningali sira ing Allah wa ilam takun tarahu mung kelamun ora ana sapa sira iku tarahu ningali Allah fa innahu mangko sedune Gusti Allah iku yaraka ningali ing sira kala mangko takon sapa ya rajul fakbirni kula aturi nyritani panjenengan ing ingsun anisa saking kiamat kala dawuh sapa Rasulullah mal mas'ulu ora ana utawi wong kang den takoni anha saking kiamat iku bi a'lama luweh roh minasaili ketimbang saking wong kang takon. Kala dawuh sapa kala ngendika sapa rajul fakbirni kula aturi nyritani panjenengan ing ingsun an amaratia saking tondo tandane kiamat. Kala dawuh sapa Rasulullah antali dayen tawus nganakake sapa al amatu wadon amat rabbataha ing tuane amat wa antara lan lamun ningali sapa sira wane ento ningali sapa sira al khufata ing wong kang tanpa srandal al urata tukang wudo al alata kang fakir ria asa itur kang wong kang angon wedhus iki tato waluna padha lu berlomba-lomba dawa-dawan ombo-omboan akeh-akehan fil bunyane dalem bangunan summan talaka mongko nuli lunga sapa rajul palabistu mongko netep sapa ingsun malian kale wektu kang ora suwe sumakola mongko nuli dawuh sapa Rasulullah ya Umar he Umar ataderi ana tawara sapa sira man iku sapa asailu ta wong kang takon kultu matur sapa ingsun Umar Allahu ta Gusti Allah wa rasululan utusane Allah iku a'lamu luweh ngerti kala dawuh sapa Rasulullah fa innahu mangka setune rajul iku Jibrilu malaikat Jibril atakum teka ing sira kabeh butuhe yu'allimukum mulang ing sira kabeh dinakum ing agama sira kabeh rawi riwayat ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Iki sehubungan kalih muraqabah kewaspadaan mawas diri hati-hati ternyata kan mriki komplit nih. Rukun Islam, rukun iman itu memang mesti enek ada di dalam hati kita yang harus kita miliki menjadi suatu kebutuhan hidup. Ini suatu saat Rasulullah diceritano karo Umar bin Khattab kula niku nate lungguh-lungguh bareng Rasulullah. Nah, sak kanca sak sahabat dilalak dumadaan enek wong teko rambute kemang wireng klambine putih ora roh sangkan parane wong iki mang ora enek sing roh kok bekas lunga adoh ya gak enek mestine kan yo ngringet utawa apa nek ngarane bekas kena bleduk iki gak enek kok moro-moro teko ngene burung enek sing kenal situk pun rene sing kenal kok moro-moro metuki Kanjeng Nabi terus sungkem lungguh adu dengkul karo Rasulullah ini adu dengkul ngono kok wong kok nyeleneh tangane jelen ning pupu ngene kaya wong lungguh biasa ngene kae sikap sempurna ya cara wong silong ini terus tangane ngene iku sikap sempurna nek tangane ngene malah gak oleh kadang-kadang kan ngene ngapura ancang gak ngene sing bener ya ngene ya ora diklembrenno ngene tapi sikap sempurna niku malaikat tiba teko ngono kuwi
Terus tanpa enek basa-basi, awal prolog dari kaitan ngomong, terus epilognya yo gak enek, penutupannya gak enek, tanpa mukadimah. Muhammad, tulung sampean critani kula Islam niku napa? Ngene. Islam niku napa? Diceritani kali Rasulullah, Islam kuwi siji sampean bersyahadat nanggone Allah. Asyhadu an la ilaha illallah, nomor 2 wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mergo ketika niku rasule adalah Nabi Muhammad, maka syahadate wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nek rasule iku mang Nabi Isa, ketika niku ya wa asyhadu anna Isa Rasulullah. Terus waktu qimah shalah, kamu tegakkan salat. Waktu tiya zakah, kamu tunaikan zakat. Newaye poso watasuma Ramadan, kamu harus puasa Ramadan. Nek wis mampu haji ning Baitullah. Iku Islam. Berarti Islam itu 5 niki ahli fikih dikatakan ini rukun Islam. Umpamane enek wong wis syahadat tapi mau sholat, mau zakat, mau poso, yo urung kaji, ra iso kaji, polane gak ana apa-apa. Iki Islam tapi gak sempurna. Ya. Syahadat tok iki. Tapi pernah ini terjadi seperti ini. Asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, berangkat maju perang mulai mati. Ini tahu ini zaman Rasulullah nate kula critakno niku. Enek wong perangan kok bulet ini sandinge Rasulullah, orang butuh batil wong Islam, orang butuh piye-piye kok bulet takoki. Lah sampeyan wong kafir to iya. Lah kok gak perang, wae perang. Ya aku merangi wong Islam lho, salah wong Islam ki apa coba? Ngono gak salah. Terus aku takok meneh, kene apa wong Islam kok dijak perang kuwi kok mesti seneng ini apa coba? Nabi Muhammad takoki, ngene lho wong Islam ki dijak perang seneng, soalnya umpamane kok menang wong Islam ya oleh penghormatan, oleh pengapurane Allah. Nek umpamane kok dhek gugur ning medan perang, wong Islam ki mesti diangkat nang swargane Allah tanpa hisab. Ngono lho. Makane wong Islam ki nek perang gak tau wedi. Wong nek iso langsung mati ngene kuwi. Seneng terusan denang mati. Soalnya apa? Mlebu swarga gak enek hisab-hisaban wis. Tenan ta iku lho. Iya, Islam ngono kuwi lah. Akhire terus Rasulullah dijak jabatan tangan, baiat, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, muda budal perang mang dadi musuh saiki dadi bolone Islam. Ya, nilalah perang wis mari, Rasulullah goleki kan wong ki mang endi critane wong iki mang. Tiba wong wis mengkurep mati. Rasulullah guyu sujune wong ki mang wis mlebu Islam. Lha artinya apa? Gurung tahu sholat, gurung tahu zakat, gurung tahu poso, apa meneh haji. Iku mati syahid. Lah nek awake dhewe kan gak tahu perang gitu. Nah, itu kok syahadat tok iki. Kamu kok syahadat iku kudu duwe bukti. Lah buktine syahadat iku ya salat, ya zakat, nek wis wayahe zakat, ya poso Ramadan, ya haji barang. Iku wujude syahadat ngono. Lah nek iki gak wujud iki perlu dipertanyakan, iki syahadat iki piye ceritane iki? Kok mung syahadat tok? Terus rukun-rukun liyane ndi gak enek. Makanya ketika kita syahadat berarti kita harus mewujudkan syahadat itu dengan bentuk apa rukun-rukun berikutnya. Berarti jawab Rasulullah, nek Islam kudu ngene sampai haji. Malaikat bener tak rajul memang tak memang muni sampean bener. Ya memang ngono kuwi Islam. Ya. Fajibna. Mbasan wis takok kok bener nih.
Kok ya wong ngetes iki piye iki? Sahabat-sahabat bingung. Wajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiquhu. Aku gumun iki. Wong dhewe sing takok kok malah dhewe sing muni bener. Lah kaya wong ngetes ngono ae. Nah, terus takon maneh. Fakhbirni anil iman. Muhammad, sampean ceritanya aku iman iku apa sih? Nah, qala antu minabillah. Rasulullah ditakoi iman itu apa? Biasanya jawabannya kan gak ngene. Iman itu adalah tasdikun fil qalbi wa iqrarun bil lisan wa amalun bil arkan. Lah ngono biasanya jawabannya niki. Tapi Rasul ditakoi kalau malaikat Jibril jawabannya diduduni apa? Perinciane malahan. Kamu beriman kepada Allah, kepada malaikatnya, kepada kitab-kitabnya, kepada rasul-rasulnya, dan dari akhir serta iman kepada ketetapan Allah. Kok gak tasdikun bil qalbi wa amalun wa iqrarun bil lisan wa amalun bil arkan. Nah, tapi ditunjukkan perinciannya. Kamu harus begitu. Kamu percaya betul kepada Allah, bahwa Allah itu wujud walaupun nggak kelihatan. Setiap yang wujud itu nggak mesti ketok. Jadi wujudnya Allah itu nggak oleh digoleki dondi wujudnya Allah. Ngomong enek, tawampek tawok, lorong. Lapok ngaplok aku. Iku jawaban yang sampean goleki Allah. Lah kok dikaplok Allah ku kaplokan ngono ku ya ora. Nah tahap sampean tak kaplok piye? Ya lara. Sampean wujudne si lara iki apa sih? Coba. Lara ki wujude kaya apa coba? Lha sampean ngrasakno dhewe lara ora iso wujudne apa maneh sing wujudne lara. Sampean golek ya jelas gak petuk, ora iso. Iki Allah ku wujud tapi tidak bisa dilihat. Enek Allah itu. Tapi nggak iso diwujud nih bentuknya kaya apa nggak iso. Ini percaya kamu? Iya percaya. Terus Allah itu punya makhluk yang paling dihormati, paling dimuliakan oleh Allah, yang tidak pernah bermaksiat kepada Allah, namanya malaikat. Nah, malaikat ini buatan 10 niku tok. Sing dipelajari ning kitab-kitab tauhid niku lah. Malaikat akeh 10 ya, Jibril, Mikail, Israfil, Israil, Ridwan, Malik, malaikat mungkar, malaikat nakir, raqib, atid. Lah niku sing dipelajari. Tapi bukan iku tok. Jumlahe malaikat karo jumlahe menungso ki akeh jumlahe malaikat. Ngono. Jadi diterangno ning gone suatu dene hadis bahwa satu orang yang nanti dimasukkan ke neraka, wong situk kuwi sing nyeret ki malaikat zabane akeh 70.000. Wong situk dikeroyok sak meneh deret-deret ngono kuwi. Lah nek wong iku mang sak miliar, apa yo suwake malaikate. Dadi bahkan di dalam hadis karo tetese banyu udan iku jakeh jumlahnya malaikat. Jadi gak enak ceritane muga-muga malaikat garuh aku. Gak bisa gak kumanan apa gak enak malaikat maneh awake bebas dari malaikat gak enak. Nah, malaikat yang sangat dihormati, sangat dimuliakan oleh Allah. Ada bagiannya masing-masing. Wakutu bilang kitab-kitabnya Allah. Sampeyan kudu yakin, percaya bahwa Allah itu mengutus nabi itu pasti dibarengi dengan cara-cara melaksanakan syariatnya Allah yang tertulis di dalam kitab sucinya. Nah, termasuk Islam barangku Nabi Muhammad diutus karo Allah dibarengi karo kitab sucinya yaitu Al-Qur'an. Ki pedoman urip. Nek sampean gelem iki melaksanakan iki lah cara sampean kepengin kemulih nang swarga maneh penak dalane mangi iki kira jalukane Nabi Adam biyen sih niki. Kitab-kitab niku jalukane Nabi Adam biyen ketika beliau diturunkan oleh Allah ke bumi
Beliau itu tanya, ya Allah, apakah mungkin saya dan anak-anak saya nanti bisa kembali lagi ke rumah ini, ke surga? Nah Allah dawuh, iya iso. Tapi kontenono sik tak kei cara gamane dalane kontenono. Nah. Faman tabi'al hudaya fala khaufun alaihim walahum yahzanun. Langko petunjuk-petunjukku, dalan-dalan sing tak kekno kuwi sampean laksanakne wis nek sampean gelem nglaksanakne fala khaufun alaihim walahum yahzanun, ora usah wedi, ora usah susah nek gak iso mulih nang omah aslimu. Dadi omah awake dhewe sing asli ki ning kono ngono. Jadi nuk ini ki koyo Salman ngono. Kayak Salman Al Farisi iku tau nyeluk tukang omah nih lho omah. Pak tukang, tolong aku sampean gawano omah sing paling apik. Ngene. Cara bahasane dhewe sing paling hebat ngono lah. Wong gubernur ya. Mesti duite kan akeh nih. Niku tukangnya langsung jawab, nggih siap. Gawekno omah niku 2 meter kali 3 meter. Wis kotak sok. Bon, napa Pak Salman pun dados ditiliki wedeke. Iya. Ikilah omah sebenarnya omah ya iki. Wis marem dek. Mau yo gak suwi ditinggal. Iya gak suwi tak tinggal nggih apa mangane. Cukup tak turu, ngiyup sak anak bojoku wis cukup. Salman gubernur lho niku. Dewa dhewe RT njaluk omah tingkat kok. Rete iku lho padahal. Jadi Gubernur Salman Al Farisi wasallam nek kula maca niku ya Allah, kok enek wong sampai seperti ini ditawani gubernur ya moh sampai dipeso karo Umar bin Khattab nek gak gelem iku wis sampai ditakoki, "Sampeyan biyen baiat mbak aku apa ora?" "Nggih." Lah wis ngerti nek aku kangelan, aku kabotan kok sampean kon bantu gak gelem maksudnya sampean piye? Oh iya pun nek ngoten kula sanggup dadi gubernur ning sak periode mawon. Dinyang jian gelem tapi sak periode mawon. 2 tahun tok bariku wis moh. Niku gubernur Salman Al Farisi gajine tiap bulan ya moh jiko. Ya dijiko tapi mulih gak nggawa wisan. Dijiko nang kantor pos kono wane mulih iku dihitung. Wong fakir iki dicir. Dadi kok omah Pak lah nanti gajine sampean deng wedok iki. Wis tak kene Gusti Allah. Ya wis. Ora protes sing wedok. Nek saiki tak kerewek. Dinten-ten sampai nyangok jare. Kene kate tuku kates gak iso jare. Lah kok duit dikekno makin miskin, ditekekne Gusti Allah jare. Bahaya lho akhire karo sampean. Lah terus awake dhewe masak ndamel apa, Pak? Iki mangkula gawe kurungan pite wis tak dol payu itu. Padahal payu 6.000 gampangane. Sing 2.000 tak kene fakir miskin, sing 2.000 kok digawe blonjo ning omah. Lah sing 2.000 tak nggih kulaan bahan maneh. Ya kuwi sing dipangan. Gubernur niku. Sampai rakyatnya bingung. Gak ngono si wong iki dikei tumpakan sing paling apik ya moh numpaki. Alasannya apa? Saya nggak layak naik kendaraan baik seperti ini di atas bumi, yang di dalam bumi ini ada orang yang paling saya cintai, yang kebaikan yang nggak bisa diukur. Nabi Muhammad yang misore awak dhewe kok metingkring ning dhuwur iki. Oh ya sini men ngono iki. Gak wani sampean ngono kuwi. Lho niku sene sing nurun yo. Zaman tabiin sapa? Imam Malik kok numpak jaran, numpak keledai ning Madinah moh. Yang nduk kene Rasulullah nduk kuburan ya. Ya ora pantes dituntun. Niku Imam Malik. Lah awake dhewe ya ora. Iki kok enak men. Pun. Terus berikutnya iman kepada rasul-rasulnya. Kalau cuma kitab diberikan kepada kita tanpa ada yang mengantarkan isi dan maknanya itu kayak apa,
Kita nggak mungkin bisa, artinya yang menjelaskan nanti adalah Rasul. Maka dibarengi karo Rasulullah sing jelasno kitab suci niku. Wal yaumil akhir, dino akhir adalah hari di mana menentukan nasib kita swarga neraka. Itu mesti enek, ora enek pilihan di antara dua niku. Di seluruh kuwi enek swarga neraka. Enek ning A'raf. A'raf ki urung ning swarga, ya urung ning neraka soale lek. Ya. Amal soleh karo amal jahate padha. Iku disisihno sik kali Allah. Dan surat Al-A'raf niku. Disisihno sik ngenteni proses berikutnya. Ingku nek disepuro karo Allah dosane ya langsung munggah swarga. Lah nek gak disepuro leren kok medhuk dhisik. Ning neraka. Nah, iki dadi pilihane panggal loro enek swarga enek neraka. Wa tu'mina bil qadri. Semua ketetapan itu memang ada dari Allah. Takdirnya dari Allah. Maka Rasulullah pernah, kalau orang sudah membicarakan masalah takdir, tolong yang berhati-hati, sangat berhati-hati. Karena ini sangat rawan. Ya, membicarakan takdir itu lawan banget. Takdir elek, takdir apik, soalnya enek sing kadung apa nek ngarani percaya betul dengan takdir sehingga menjadi orang yang pesimis. Oh, pemanfaatnya aku kerja nek memang aku ditakdir kalau dadi wong melarat. Ngono. Aku ra butuh, aku iki ibadah ra butuh. Soalnya apa? Iya nek aku ditakdirno penduduk neraka. Lah nek aku ditakdirno karo penduduk neraka, apa manfaatnya aku ibadah? Nah, ini kaum Jabariyah. Dan ada juga yang berikutnya itu kaum Qadariyah itu gara-gara takdir ini. Kita itu seperti wayang. Oh, apa jare Allah? Dengan loh. Jadi sampai kepada tingkatan maksiat pun mau dihukum, maling pun mau dihukum. Ini sudah ditakdirkan oleh Allah. Nek takdirnya Allah gak mungkin aku nyolong loh gini. Terus mana? Semuanya yang ada di alam dunia ini itu semuanya kita yang ngurus. Ya, Allah menciptakan tok. Jadi apa apik elek lan apike kuwi apa jare awak dhewe. Nah niku iki kaum Qadariyah, orang yang sangat optimis banget. Nah nek sing ketiga iku jenenge Ahlus Sunnah wal Jamaah. Gak patah gelem bicara niki. Bicara takdir. Wong iki ditakdirne karo Allah, maka dibagi loro. Enek takdir mu'allaq, enek takdir mubrom. Iki Ahlussunnah wal Jamaah. Takdir mu'allaq itu takdir yang masih bisa diusahakan. Tapi takdir mubrom itu takdir yang tidak bisa dirubah. Niki iku Ahlussunnah wal Jamaah. Takdir mu'allaq mamane kayak rezeki gitu. Rezeki awake dhewe kan sampean wis tak cadang rezekimu ning alam donya penuh. Usahakno tapi, gitu. Nek sampean menenge gak teko nggon ngono. Iki dadi diusahakan. Soalnya Allah ngekei kuwi iku berbarengan karo usahane pemiliknya. Jadi iku sing takdir mu'allaq. Lah nek takdir mubrom, sampean tak takdirno dadi lanang jebret wis. Ora mungkin berubah dadi wedok. Itu jenenge takdir mubrom. Niki kadang-kadang awak dhewe nek bicara niki iso perdebatan jotosan barang. Yen kula nate nih ya bicara niki belajar apa akoid 50 niku lho. Wujud kita bakal mukhalafatul hawadisi terus niku terus dibahas pada siswane ning masjid ngene iki. Bar belajar bahas iso kate jotosan barang. Nah tak tempit niki barang yen. Saiki oh alah usah iki.
Gak perlu hadis Rasulullah, jangan sembarangan bicara masalah takdir karena ini sangat rawan banget, rawan perpecahan maksudnya. Terus sotak tanggih bener sampean. Nah, ngono. Bariku terus si rajul malaikat takok, "Tulung sampean critani kula ihsan niku napa?" Rasulullah dawuh, ihsan kuwi istilah cara dari Islam ke iman terus ke ihsan ini adalah buah akhlaknya ini, ya, akhlaknya. Seperti ada sabda firman Allah, alladzi yaraka qinatakum wa taqallubaka fis sajidin. Ini Rasulullah menjelaskan kalau kamu berhadapan dengan Allah, ibadah kepada Allah, usahakan seolah-olah kamu itu melihat Allah. Jadi seolah-olah gak mungkin manusia iso masih Allah. Nabi Musa gak iso kok pemene awak dhewe. Terus nek gurung iso ngono, fa ilam takun tarahu fa innahu yaraka. Nek gurung iso seolah-olah kamu melihat Allah, iktikadkan dalam hatimu bahwa ibadahmu itu diperhatikan oleh Allah. Ngono lho. Jadi ini buahnya. Buah dari Islam, buah dari iman kita kepada Allah akan memunculkan akhlak. Dan inilah yang biasanya diperdalam oleh ahlu torekoh. Ahli torekoh mengenai wiritan, giat wiritan ini. Ben seolah-olah kita bisa melihat Allah seperti itu. Jadi koyok Islam itu dianggap klambi, iman itu dianggap ngarani panganan, tapi rasa iki guru nggak sing ihsan ini digencar muaran dari sini. Pada itu terus takok maneh si rajul malaikat Jibril mang, akhirni anisaah, kapan Nabi Muhammad dengan kiamat ini kapan terjadinya? Nah, Rasulullah menjawab secara diplomatis, sing takok iku luwih ngerti ketimbang sing ditakoki. Jadi ini Rasulullah, mal mas'ulu anha bi'a'lama minasail. Sing takok kuwi luwih ngerti ketimbang sing ditakoki. Mu sampean sing luwih ngerti kok apa lho takok aku. Wis ngene wis sama dudune tanda-tandane tok wis nek kiamat. Ngono. Jadi gak usah dulu, soalnya kiamat gak mungkin dikai ngerti Allah. Gak boleh gak mungkin kayak ngerti. Tanda-tandane ngono tok. Wis tunjukne tanda-tandane. Fa'akhbirni an amaratiha, tunjukkan tanda-tanda datangnya kiamat. Ya, terus Rasulullah dawuh antalidal amatu rabbataha. Siji tandane nek wis akeh budak wanita ya sudah melahirkan tuannya. Zaman biyen lah ini. Nek perang terus ana rampasan perang ya entuk wong wedok. Ana wong wedok sing wis duwe bojo, ada sing perawan dan joko dan lain-lain yang gotong gomu lengko tak didum. Nah, ini pasukan kabeh didum. Karena ana sing entuk rondo barang gampangane ngono. Ana sing entuk perawan barang lah. Wong jenenge rampasan perang kadang-kadang entek sing ayu barang lak ngonoan. Iki terakhire enek sing duwe anak berhubungan karo tuannya iki direken barang iki soalé. Jadi kalau si juragan ini, tuan ini berhubungan dengan budak perempuannya, amatnya ini terus melahirkan anak. Status anaknya ini adalah mengikuti ayahnya. Ngono lho. Jadi iki ibuke teranak sing dikandung sing dilahirna kuwi dadi juragan ibuke. Kalau nanti sudah seperti ini, baik seperti ini, itu tanda-tandanya akan kiamat. Nah, terus yang berikutnya wa antaral khufatal uratal ala tari'a asai yatatawaluna fil bunyan. Engko nek wis akeh wong sing biyen iku melarat, ya. Tuku serandale gak iso, tuku baju yo gak iso.
Terus saiki utawa zaman kuwi wis akeh-akehan gedung, akeh-akehan bangunan. Wong sing biyen-biyen melarat-melarat iku saiki mulai akeh-akehan bangunan. Iku tandane wis cedhek kiamat. Soalnya Rasulullah nate dawuh, sing tak kuatiri ku rek ora kok sampean dadi wong melarat tiga. Dan apa Rasul? Sing tak kuatiri sok nek Allah ku wis buka pintu rezeki kanggo sampean. Rezeki wis disebar karo Allah kabeh wong iso nikmati. Lah kuwi aku sing kuwatir sampean wis gak eling meneh karo Allah. Sing sampean uber mung bondo donya tok. Lah sakniki kan wis ketok angga. Sing biyen dadi wong miskin gampangane mangan iku sedina ping pisan, iku pun ngenteni nek mulih kerja lagi di KI. Nah, iku saiki wis akeh wis duwe usaha sak pirang-pirang, omahe wis api, kendaraan ya api wis. Iki Rasulullah ya tatawaluna fil bunyan, wis berlomba mendirikan bangunan. Biyen Cina nang kene iki kan apa? Preman apa? Becak ya, becak di. Nah, iki lho. Ora kok nggawa dokar ora, ya dhek dadi jarane. Lho saiki piye coba? Nah, dadi juragan sampai awake dhewe iku iso uga dadi budak manggon omah-omahe dhewe dadene budak wong liya saiki. Iku tandane kiamat. Terus sumantolako falabistu malian. Bar ngono, bar takok ngono, gak let suwi Rasulullah terus wong iku mangalih Rasulullah dawuh Umar sampean roh buka iku mang sapa wong sing takok-takok iki mang mboten ngertos Rasul mestine Allah kalian jenengan sing luwih ngerti iku mangono Jibril gak ada wong kenal Jibril ternyata Jibril itu pernah menjadi bentuk berupa manusia ya. Iku mang Jibril teko rene sing butuhe iku mang mulang sampean iki lho. Agamane sampean iku komplit ternyata dari sistem sosialnya, dari sistem keimanannya, dari sistem peribadatannya komplit, gak ana sing kurang. Lah hukum iku manggone ning kitab. Makanya iman kepada kitab Allah. Lah sing jelane Rasulullah Allah. Sosial iku zakat. Membantu sak pirang wis komplit pisan. Dadi iku manglah Jibril teko sing butuhe mengajarkan agama untuk kalian supaya kalian itu menetapi 3 komponen dalam Islam dengan sempurna untuk senantiasa berdekatan dengan Allah. Mudah-mudahan apa yang kita kaji dari hadis ini bisa menjadi ilmu bagi kita sekalian serta menjadi bentuk penambahan daripada pengetahuan kita tentang agama yang dibawa oleh Rasulullah sehingga kita bisa melaksanakan dan mudah-mudahan Allah meridhoi kepada kita semua. Amin. Dan balas tutup dengan bacaan hamdalah sama-sama. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.